Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 59. Inna sa'ata la'atiyatul la raiba fiha walakinna aksaran nasi la yu'minun. Inna sa'ata la'atiyatul la raiba fiha walakinna aksaran nasi la yu'minun. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allahul ladzi ja'ala lakumul laila litaskunu fihi wan nahara mubsira. Allahul ladzi ja'ala lakumul laila litaskunu fihi wan nahara mubsira. Innallaha ladzu fadlin 'alan nas. Innallaha ladzu fadlin 'alan nas. Innallaha ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aksaran nasi la yaskurun. Innallaha ladzu fadlin 'alan nasi walakinna
allamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah aw madzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Inna sa'a satamane dina kiamat iku la'atiyatun yakti teko pasti datang la raiba ora ana mamang ragu-ragu fiha ing dalem sa'ah walakinna tetapi ini aksaran nasi akake manusa layuk minuna ora percaya sapa saat temene kiamat itu pasti datang, tidak ada keraguan. Tapi akeh manusa akeh ora percaya. Bukan surat haji. Surat Al-Haji ayat ke-7. Wa anna sa'ata atiyatul la raiba fiha wa anna wa yab'asu man fil kubur. Ro artine wa anna sa'ata sak temene sa'a iku atiyatun teko la raiba fiha wa anna wa yab'asu nangake man fil kubur wong kang ing dalem kuburan. Dadi kiamat mesti teko. La raiba, tidak ada keraguan. Cuma kapan tekone? Itu hanya Allah yang tahu. Hanya Allah dan Allah. Gak ada surat apa ibu? Luqman terakhir. Inna wa indahu ilmu sa'ah wa yunazzilul wa ya'lama fil arham Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. Terus Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Innallaha alimun khabir. jadi ana ngersani Allah ilmu sa'ah, ilmune kiamat kapan tekone? Garu. Tapi pasti. Nek sampean kate lunga meneh jam 3. Kira-kira persiapan sampean mulai kapan? Saiki wis siap-siap. Mergo wis ero jadwale berangkate. Lah sampean niku gak ero berangkate jam pira? Budaya jam piro, kiamate kapan? Kira-kira persiapannya kapan? Hah? Sebelum-sebelumnya. Ya sawaya-waya. Kiamat kan ana kiamat kecil, ana kiamat besar. Lah matine awake dhewe kan kiamat. Kapan tekane? Garu, siap. Siap-siap. Cek kendele sampean. Wong sampean budal meneh jam 3 sampean persiapan mulai saiki.
Padahal dia kan gak ero budal jam piro. Iya lek meneh esuk. Lah golek tengah wengi budal. Iya lek kok bengi tengah wengi. Lah nek kok jam 09.00. Wis siap. Mulai darane Al-Qayyis, ngerti Al-Qayyis? Al-Qayyis iku wong sing cerdas. Sahabat takon Nabi tiyang cerdas iku ya napa sih? Apa sing iso garap rumus matematika kuwi? Tahu. Apa wong sing iso nemokno penemuan kuwi? Tahu. Aku sing cerdas itu ya wong sing siap sawahe-wahe Bu. Udah wong sing siap lan ana persiapan budal mati. Inna sa'ata la'atun la raiba fiha walakin asaran nasi layu tapi sing akeh gak percaya temen ta ana kiamat ta. Ini surat apa itu? Yauman atwis sama akatoyis siji lilil kutub. Kanggo duwe aku gak wani. Sama segera. Dinane awang ngelempit yauman atwis sama ngelempit langit. Kata siji lil kutub kaya oleh ngelempit kitab. Besara. Dadi bahkan ngelempit langit, ngelempit srengenge, ngelempit sibal. Kaya ngelempite buku. Oh, ketemu. Surat Al-Anbiya 104. Dinane ingsun ngelempit langit. Kata siji lil kutub kaya ngelempite lembaran buku. Kama badana wala khalqin itu. Lain miturut hukum fisika eling hukum kekekalan zat eling muka bahwa zat sebelum reaksi sesudah reaksi itu sama kalau sing ilang darane hukum kekekalan zat. Lah matahari itu kira-kira sentek apa gak? Hah? Lah berarti hukum kekekalan zat itu gak berlaku lek ngono. Hukum kekekalan energi bahwa energi tidak bisa diciptakan dan tidak bisa dimusnahkan. Matahari kan energi. Gak kena diciptakno, gak kena dimusnahno. Berarti kapan kiamat itu? Ini bumi ini putus sekali. Tapi Allah mengatakan la raiba karena keraguan mesti teko. Walakin aksaran nasi la yu'minu tapi sing akeh menungso ora percaya. Terus waqala lan ngucap sapa lan ngendika sapa Rabbukum pangeran sira kabeh Uda'u donga sira kabeh ni ing ingsun astajib nyembadani sapa ingsun
lakum marang sira kabeh. Dadi Allah janji wis donga mesti tak sembadani. Nah, donga iku ada 3. Bisa jadi langsung diberikan. Kedua, dipindah bentuk. Bisa jadi disimpan untuk akhirat. Lah kira-kira sampean pilih sing ndi? Surat ayat 200. Jadi bisa jadi Allah memberikan apa yang kita minta, bisa jadi Allah mengubah apa yang diberikan oleh Allah kepada kita. Bisa jadi Allah menyimpan. Lah kadang-kadang awake dhewe gak seneng, njaluk gak dikei. Padahal bisa jadi itu lebih baik. Ketemu 216. Wa asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Bisa jadi kamu seneng sesuatu tapi ku elek. Sebalik bisa jadi sampean seneng sesuatu, benci sesuatu padahal iku apik. Mulane nek sapa sahabat Ali, lek aku njaluk nang Allah dikai aku seneng. Lah aku njaluk nang Allah gak dikai luwih seneng. Apa? Pilihan Allah itu lebih baik. Tapi Allah janji, ud'uni astajib lakum. Mesti disembadani. Cuma bentuknya telu mau, bisa jadi langsung diberikan. Ya Allah, aku njaluk duit sing akeh. Langsung dikai. Bisa jadi nek dikai duit sakmono kae sampean malah maksiat. Akhirnya gak dikai. Mulane ya menyadari, oh berarti aku gak oleh golek duit akeh iki. Lah nek gak ngono, ngamuk men. Apa aku wis jentat-jentit salat dalu. Jam 2 wis tangi. Donga bendina. Gak dikek-keki. Ya ngono. Padahal bisa jadi itu lebih baik. Pangeran mesti nyembadani, cuma bisa jadi dibentuk yang lain. Anak tau iku kepingin duwe bojo. Njaluk nang Allah. Akhirnya metu teko omah iku dicokot kiri. Akhirnya terpaksa digawa nang rumah sakit. Lah ya aku kepingin bojo kok malah dicokot asu. Digawa nang rumah sakit. Akhirnya oleh suster. Yo dalane ngono mang. Taruh ceritane wong kepingin rabi karo Fatimah. Kru taruh. Akhirnya diwurui karo gurune, ya sampean njaluk nang pangeran. Ya Allah Fatimah. Baldino salat tahajud sampai 2 tahun. Lah selama njaluk iku mah ya sering wisan kunjungan nang gone Fatimah. Lah ibu Fatimah iku rondo. Akhirnya ngelamar sih. Kalau ngarepaken Fatimah, lho aku ngarepno sampean nih. Ya apa iki ya Allah? Aku kepengin Fatimah kok ibuke sing nyenengi aku. Akhirnya ya wis terpaksa dilakoni. Mari akan nikah, ibuke mati. Akhirnya tetap oleh anak Fatimah. Ya mbok carane dalane ngono iku mang bisa jadi
Allah nyembadahi dengan cara yang lain bisa jadi iku mang disimpen kanggo bisa di akhirat. Terus innalladzina satemene wong akeh yastakbiruna kanggo medhi sapa akeh an ibadati saking ibadah ing ingsun. Maksudnya gak gelem ibadah. Saya dakhuluna bakal mlebokake sapa Allah ing wong akeh jahannam ing jahannam dakhirina ing hale hina ing hale asor. Dadi wong sing gak gelem ibadah bakal diadab dening Allah. Mulane istilahnya ngene ya. Pangeran itu gak nyediani swarga, gak nyediani neraka. Dadi neraka iku sampean ciptakno dhewe. Swarga ya sampean ciptakno dhewe sesuai karo amalane dhewe. Allah gak mungkin nyiksa. Allah iku maha rahmat, maha welas, maha kasih. Lah kok sampe mlebu neraka iku kesalahanmu dhewe. Mulane sapa wong sing gumedhe gak gelem ibadah bakal dilebono jahanam. Dadi oleh mlebu iku mang sebab perbuatane dhewe. Padahal Allah sudah memberikan juklak. Apa juklak? Petunjuk pelaksanaan sebagai hamba Allah itu sing bener ya apa? Mulane kita mohon kepada Allah ping 17 sedina minimal. Ya apa? Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah tunjukkan jalan yang lurus. Nek sampean loro ngombe obat sedina ping pira? Ping 3. Sekali minum ping pira? Obat pira? Tergantung dosis. Iku paling suwene pirang wulan. Lah awake dhewe iku ping 17 sedina minimal. Berarti apa? Parah wisan. Saking parai. Mulane selalu apa? Ngombe jamu ihdinas siratal mustaqim. Lah supaya tetap di jalur yang benar, kita mohon kepada Allah. Lah permohonan itu ya gak ndonga tok, ya diusahakno ya apa? Ya ngaji. Dadi aja sampai termasuk kawulane Allah sing yastakbirun, gumedhe sombong gak gelem ibadah. Masalahnya apa? Terlalu banyak pemberian Allah kepada kita. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tusuha. Lawan sira kabeh ngitung nikmate Allah gak bakal bisa ngitung saking akeh nikmate. Sampean misalnya kos gratis selama setahun, terus dicukupi bendinane PLN wis gak usah bayar, banyu gari. Kira-kira syukur sampean karo sing duwe kos-kosan ya apa? Matur nuwun selama setahun aku gak oleh bayar, gak anu sembarang dicukupi. Apa dah sampean umur pira wisan? 18 tahun mulai lahir sampai saiki. Oksigen gratis, banyu gratis, angin gratis, kabeh hampir kabeh kan gratis. Lah terus gak gelem syukur nanggone pangeran. Nek wong tuwa anak paling-paling wis aja manci omahku.
Apa mulai dilairno sampai gede. Bareng gede gak kena dicilikno. Ayo diingoni, dikeloni, disusoni, digendong, ditate sampai iso mlaku. Terus sampean gak syukur nang ngene wong tuwa. Paling wong tuwa muring-muring ngene wis aja manci omahku minggat-minggat kono. Lah nek awas sing muring-muring ya apa? Wis aja manci lemahku, gawe lemah dhewe. Aja ngombe banyuku, gawe banyu dhewe. Isa. Aja ambekan gawe oksigenku. Gawe oksigen. Ayo sembarang sih jaluk nang Allah kok gak gelem ibadah nang Allah. Jenenge apa ku? Kufur. Terus gak gelem ibadah. Saya dakhuluna jahannama dakhirin. Bakal dilebokna neraka jahanam dalam keadaan hina. Asor. Naudzubillahi min dzalik. Jadi pelanggaran-pelanggaran itu akan menyengsarakan diri sendiri. Ketika kita manut perintah Allah, itu bagi kemaslahatan manusia itu sendiri. Saya izin ada pertanyaan. Mau terus sholat itu obat. Terus nek sing yang kafir nih. Sholat Sholat terus kayak obat. Sholat kaya obat. Nah, terus Yang sing boten sholat iki. lek sing gak sholat apa? Iya gak ada obat. Napa lagi jadi sakit? Sakit hati. Tapi kita yang sing boten sholat, tapi hati ini sholat. Hatine api. Padahal kuncine sholat. Sapa wong sing gak salat atu baine wa bainal kufri as salat paman taraka faqat kafaro. Perjanjian antara aku dan hambaku adalah salat. Sapa sing ninggal salat faqat kafaro mongko temen kafir. Jadi itu perjanjian antara Allah dengan hambanya. Nek gak salat kafir, kafir itu neraka. Secara fisik sehat ya. Tapi bahagiae gak ono. Hampa. Mergo apa sing dikejar itu hanya fisik ngono lho. Nglumpono dhuwit akeh. Umur swidak 3 nglumpono dhuwit pirang mil triliun. Marono ditinggal. Ayo nglumpono barang sing ditinggal nglumpono gawe omah apik, omah dadi ditinggal. Omane motor apik ditinggal. Bojo ayu ya ditinggal. Apa bahagia ngono iku? Jadi kebahagiaan dunia ya bahagia tapi ya gak sempurna. Lah kebahagiaan sempurna di hadapan Allah meni-meni di swarga. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman kepada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin. Doa sehari-hari. Allahumma bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal masir. Bantua. Sayyidil istighfar. Allahumma a'udzu bika min syarri ma sana'tu aqulu laka bi ni'matika alayya wa a'udzu bika firli fa innahu la antivirus.
huwas samiul alim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq 'anas sabra sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.